Rugi, ya siapa ya? Anakmu piro? Ayo cici. Anakmu ki lo nang kene ki lo nangis ki lo goleki kowe engke. Heeh. Mbok tinggal nang ndi engke jane? Dandan apa piye? Ya lo kumah. Da buku kene iki apa buku ne sapa iki? Iki lo anakmu. Ki lo. Ya kegedean ta ya mbak. Mbak kira aku katok sendiri kira. Yo nek bengi-bengi mboten pareng. Ndang. Yo.